Yosika, kowe iki ditonton apik-apik lho, jukir walek tenanan. Lah aku ki Iso dem. Lah wis kok kok bubuk iki apa? aku ngiling mbake tomat kuwi ya. Lah tomat iki ta. Ono tomat iki lho. Lah kan Kowe dudu tomat. warnane apa? Semangka warnane ijo. Wortel warnane apa? Semangka warnane ijo rong mateng. Semangka warnane Abang, wortel warnane oranye. tomat warnane Ae, kuwi iki racikane. Racikane wortel karo tomat dadine kuwi mau. Aku ku menyapa mengapa? Oh, bibar jungkir walik heeh. sangkek kerepe tanggapan ning kene Nang kene pelancongan pirang tahun? 5 tahun pisan. Tak kira nek seminggu pisan rene. Dikarenakan balura lali Heeh. ora tau nanggap ya. Ternyata penontonnya tambah tuh bleges. Luar biasa loh ya. Luar biasa. Pelancongan Dan mangan jangan nih sandi sumur. Apa? Masyarakat pelancongan. Masyarakat pelancongan didongane rezekine makmur. makmur. Heeh. Mangan jangan Nah. ombene teh. Masyarakat pelancongan Moga-moga rezekine akeh. mangan jangan lawe. Iwak gede-gede. Masyarakat pelancongan didongane bokonge gede. Oke, aja ngono kowe. Oh, didongakne. Heeh. Wong masyarakat kene luar biasa. Luar biasa, apa? Antusiasnya ya Allah. Lah ya masyarakat kayak gini penontonnya mayoritas ibu-ibu dan bapak-bapak. Bapak-bapak. Ya ramah itu. Seniman reok iki ya kudu iso nyukupi, guys. Betul. Iso nyugone reokan sih. Gayeng menghibur, menghibur anak-anak juga menghibur bapak-bapak ibu-ibu. Nah, luar biasa. Luar biasa. Aku lagi jungkir balik wis disawer Mas sapa mau. Jenenge sapa Mas iki? Oon. Oh, Mas Koton. Mas Oon. Mas Koton. Heh? Heh? Ya, iya no. Didongakne Yos. Apane Iki sih? pangacarane opo? Dalam acara syukuran Tasakuran. hari ngunduh mantu. Ngunduh mantu. Gitu Pak. Ngunduh mantu bapak kula mboten kenal. Orang tampret gede loh. Bapak Tulus kalian Ibu Bulus. Kuwi aja kaya ngono. Tapi to Pak Tulus judulnya apa? Bulus. Lah iya.
Ya iya aja ngono. Oh, Pak Tulus. Oh, Pak Tulus iki lho. Ya Allah. Pak Tulus duwe bojo bules. Iya, Jan. Pak Tulus duwe maratuwa jenenge Pak To. Mesti bisane jenenge Buta. Oh iya, iya. Ini harus lebih panjenengan ngowahi tontonan warga masyarakat Pelancongan ini termasuk sedekah. Betul. Marang sedekah iki lek sedekah gede bakal ditambah nikmatan rezekine. Amin. Lek syukure dan ikhlase ngowahi tontonan marang Pelancongan iki ikhlas lahir batin. Oh, sampean sesasi kas rezekine lancar. Amin. Lek nek ngene ganangan ora eman. Andre wae dina Tak tunggu wae kok. Wong wis genah, Jos. Napa? Jenengipun Bapak Tulus. Ah. Wis tok apa-apa kabeh tulus, Jos. Iya. Mbok arep nyoh. Mesti Iya. tulus. Oh iya tulus. Ya toh? Jenengan tulus, Pak. Tulus. Nggih. Nggih. Kula dereng tulus, Pak. Kula ikhlas lek jenengan dongane. Dungane nyapa? Kula dongane mawon jeneng kula. Pindang tetep awet enam bisa menghibur ya, Mas. Lek dungoe tanpa saweran. Tak tunggu. Ya, sebentar, Pak. Ya, iya, iya. Ya. Ya lanjut, Pak. Mas sampean. Oh. Kira-kira kita ada wajul wajul Ora sopan, harus begini ya. Ibarat contoh menghormati bapak-bapak ibu-ibu. Ya, 1, 2, 3, tak tung tak det. Lagi 1, 2, 3. Aku bener-bener. Aku langsung tak tak des. Kowe. Bener-bener. tak tung den tak tung Tak bilang, tak bilang. Sikile rada kepek. Ya, tak tung ya. Ay, di ka nang be. Kada di gini, kada ko nang be. Wala, eh, kita to. Yo, ito kayo, okay?
pas ngerti gue ya. Pilihanmu Yos, jan iso gede dhuwur. Gedine gede. Nyapa? Iya. Diparani nggak Yos? Diparani nggak Yos? Halo, bebekku Suroso. Suroso. Gak Suroso. Aja Suroso lho. Nah. Kowe iki ibarate ya. Dekne Anjeli. Kowe Sahrul. Oh, enak kan ya kowe Sahrul kok. Ya kayak Anjeli. Aku Rahul. Kamu Royko. Anjeli. Aku telah kangen dirimu. Anjeli. Kenapa? Oh, Diparani. Anjeli. Tanganmu. Kita lama bertahun tidak bertemu. Oh, Halus. Tanganmu halus. Mas, itu Mas. Mau itu mau Oh. Malah keluarga monyet. Cabut. Anjeli. Aku lama tidak bertemu denganmu. Kabarmu kamu semakin cantik. Anjeli. Hidupmu Anjeli.